meneh awak dhewe seger ibarate sego sak piring dipangan bareng-bareng. Banyu sak. Ya ora terus konco yo sirna-sirna ning pati alam sultan. Gak cukup. Sirup saking karsa. Lah ya kurang-kurang enggak? Mulane wong nang Jawa iso ngrobos sukma, Bu. Badane ten riki ro iso ke alam liyane. Mulane ruh mrono, ruh mrono. Ya kayak iya gak usah entek akeh-akeh duite. Mulai nang ndi. Jadi rohnya itu ke alam lain. Dodok ngene. Mulane mumpun kabeh niku dirangkep supaya gak kelebonan. Bangsane jem-jem, pas anak kepengin sebenarnya bangsane lelembut, bangsane jem iblis itu kepengin manjing ten manungsa malih. Soalnya makhluk yang disempurnakan adalah manusia. Malaikat maniri kali manusia. Mulane seperti itu. Mulane nek barang lelembut gak iso mati, nek manusia bisa mati karena berbadan wadah. Tapi roh kita ke alam nanti, kalau kita menemukan Tuhannya, akhirnya menemukan jati diri yang urip, yaitu mulyane akhirat dunia dan akhirat. Nah, kita selama hidup menanam kebajikan, ayo semati ae ndak kancane. Bahasane ono umlah sok ngombe, ono kali sok mangan. Kok enak kok ngombe kowe. Tak ngombe dhewe. Oh, berarti kurang uripe. Nek wong percaya karo Gusti arek gak kuwatir entek, ngekeki wong ku tambah. Seperti itu. Mulane nek wong sing ahli-ahli dermawan, mboten kira melarat tambah sugih. Nggih. Soale tambah dikeki ae karo pangerane. Karena ora wedi kemlaratan. Amin. Seperti itu. Tidak wedi kemlaratan. Karena apa? Tuhan selalu memberi. Untuk ulama malah bukti aku gabres buktine pancet melarat. Nggih bagi wong ngarani kula melarat negane kula mboten nggih omah, mboten nggih napa-napa, tapi kula nggih kepercayaan. Percaya napa? Pangeran Maha Zat Kuwasa. Atas kula umur sak menten sik iso mlaku kok nggih. Lah bersyukur. Lah nek aku omahku gedhong mobilku akeh tapi aku ngene. Tangan apa gak iso nikmati. Tangan gak iso nikmati ndi surgane. Nah seperti ini kan saya surga. Aku bisa menikmati alam semesta sak isine. Zat sing kuwasa aku bisa menikmati. Wong sing sok guru karuan iso nikmati. Karena apa? Nah aku dikak. Wedi barang. Wedi modo. Lah nek wong percaya mbek Gusti Allah, pasti mlaku ditemah karena apa? Wong aku ndek sikil kok. Wong iki paringane Gusti kok. Seperti itu. Jadi tidak takut. Malah wong nek makin bergerak makin kuat karena lah nek wong mesti membrek. Ada toh? Jadi ngaku lah. Malam, Mbak. Soalnya apa digawe males-malesan. Akhirnya males. Mulai kan males ngene iki. Kuwi digawe panas. Iki lah panas itu balas sehat. Harus banyak cara. Nek panas itu padahal sehat. Karena apa? Samudra surya itu menyinari bumi seisinya. Iya. Kan sang yang berok surya. Terus tukule kesungguhan iki sapa sih? Lah iki ge mlaku munggah gunung medhun gunung kulo. Opo wae kok ngene. Tapi wis gelek dijaim ten ngene kapan? Oh, ten ngene yang bontor buka barang ora bedas taun ora rono. Iya. Nang ngene enak. Gunung lho. Yang apa buka itu Lampung. Mas Heri. Lampung. Aku boleh apa? Jangan tak buka itu. Nek kita wis manjing temenan, dia mengikuti ke kita. Manjing itu apa? Sumber mancing. Manjing itu kalau kita itu Menyatu. Sudah menyatu jiwa kita. Namanya manjing. Kalau sampai manjing karo pangeran karo Gusti Allah Taala. Tuhan mengikuti terus. Sumber mancing. Sumber manjing di aire manjing. Jadi sumber di mana-mana banyak. Barang banyak. Masih kula niki gak peti melarat aku. Wong aku lek pikir yo, nglencer gak kurang sing nglencerno aku numpak. Aku gak mobil. Mobile wong sing apik-apik wis numpakno aku. Tekan dinti. Lah nikmat to Bu itu. Bu, derekne alas Purwo nggih Bu. Nggih Bu mengki nggih Pinang nggih. Yo Mas aku tak gak duwe rumah aku gak iso ning urunan. Anjane ora duwe ya Bu apanane. Nek duwe apa emang? Wis Pak aku sing panganan Mas yo anu. Barang-barang ora sak kepel Mbak. Betul. Sak donya sampeyan
Nikmatnya orang hidup seperti itu. Itu jenenge merasakan nikmatnya pangeran. Nek wong sok tambah baik itu kalau pangeran. Ana monggo nek ngersakaken lho ndelalang kok teko maneh. Oleh meneh ya percaya. Ora lewat nek wong Jawa niku banyak aturan, banyak tata krama. Dari dulu-dulunya nenek moyang kita itu ada hukum. Sak ciptane dadi. Mulane aja sok misui anake, aja nyenengi anake. Lihat anak arep jeneng ning ndi. Dadi semua itu adalah perjuangan ibu. Mulane ibu adalah sesambahan hidup sing ono, sing wujud. Kadang karo bapak dempak seperti itu. Oh. Lanang nakal sembahan hidup itu adalah apa aja. Karena napa? Kekuatane urip niki mboten wong lanang. Wong wedok. Bareng kula tuwek kok ditangge. Ditangga. Marah kula kok akeh kok patune Jawa Dolo kok perabatan negara ya. Wis aku tak rono dadi jaman riyen yang dibuka. Kula bantuin nomor itu suku Jopo. Bareng dibuka wis kula mboten mulai-mulai. Oh wilaheng sekaring bawana langgeng. Oh wilaheng Gusti, duh Gusti, Gusti ingkang maha suci, Gusti ingkang maha mulya, Gusti ingkang maha agung, Gusti maha wicaksana. Urip iki mung sak derma, ayo padha manembah. Jaman iki ya wis tuwa, ayo padha rumangsa. Urip ana donya iku ra duwe apa-apa, ayo padha manembah wajib sing maha kuwasa. Ayo sedulur kabeh padha aja culika, ayo padha sing jujur iku nggarai makmur.